Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di keluarga Desa Sumini. Halo pemirsa. Ki makni nang omahe Mbah Kem pemirsa. Mbah Kem ki saiki wonge baru unduh-unduh jagung. Dipangan tikus pemirsa tapi cek nggawa pulang ya alhamdulillah. Ora dipangan kabeh ya, Mbah. Ki makni timbang Maniki timbang nemah ngowoh, aku tak ngewangi ocek-ocek Mbah Kem ya. Mbah Kem ki nek duwe apa sithik niki ya eling makni, aku dikeki. Wis dikeki apa duwene kadang sego jagung ya gethuk. Ki mung dikeki jagung dipangan Pak Raji. Wong tarahe ya kadang ya bayem ya sembarang. Karena duwene ngono ki, Guys. Duwene tarahe ya wong desa tandurane kuwi ya diaringi kok ngendi ki? Matiin dulu. Nah, Mbah Kem. Tak dusi kok ngantuk. Mbah Kem delok. Aku ndek bengi jam 2. Jagunge pemirsa, lho alhamdulillah lho. Sebanyak gini, kena nggo mam ya, Mbah. Nggo sembarang wong penghasilan ki nggo mangan ya dienggo apa kadang-kadang oleh tonjokan pemirsa. Kadang-kadang ya ada suara innalillahi nggo nglawat duwe iki rezeki iki nggo ora nggo mamtok. Ya nggo nyangoni putune ya Mbah ya. Lho ngono. Lah dalah wis makni tak ngewangi kocek-kocek timbang nemah ngowoh kaya implung ranti penggawean. Badhe turu. Mam kok peteng, Mbah? Wis makni ape rewang. Kae war baru barang baru yo ngewangi kae. Ape nggo pakane sapi lah makne rak rantai sapi tak ngebanti. Rantai sapi yo ngewangi Mbah Kem pemirsa, ngewangi kocek-kocek. Nemah badhe turu. Ki kendi kulite? Ya wis. Jagung putih Mbah ya. Malah kene iki aja dipangan tikus malah oleh akeh pemirsa. Ki nandurumke Cek. 3 ke ya Mbah? Ya lah ya Cek. Urung wayahe. Saiki iki jane musime rendeng pemirsa, cuma iki kok udane iki urung wayahe deres. Baru yo nandur jagung, bahkan nandur jagung. Sama ngene baru urung tuwek pemirsa. Lagi mau ulo jarine. Untuk tambahan. Kan cek saite untuk baju. Kan untuk gak apa-apa aku. Nanti nak suka ripan. Tompo seren ki ora apik ya, Mbah. Ora. Tapi nek kene untuk gak apa. Kawitane kae ning sosok nggon kawitane. Makne nganggo baju dawa pemirsa soalé gatel iki makne iki. Masalah gratis aku. Iya aku ya barados. Alah orek. Ijo le. Alah nggo apa, Mbah? Blender. Ini lah ya, Mang. Ini lah ya. Mati iki. Mati. Ki mekan, Mbah. Tak kakno terus, Mbah. Mekan. Wong ya. Ora apa jalan-jalan.
Seripah gak apa teluk le nek ki unda-unda men rene. Oh, dadi lho yo. Oh, buyut wae ngene. Kali iki lho. Dadi. Mati ki krai, gak mak. Jagung putih ki didang ya kenek pemirsa, malah enak segane. Jane wawo. Tapi saiki ki awang-awangan pemirsa ora nek lumpang. Tuku 5.000 untuk 6.000 nak. Ngene yo. Ya arep nyelepno ki lho ya adoh. Nambah teh loro e. Terus setengah cukup. Soale wong merah ki ra duwe plocotan pemirsa renek. Saiki lumpang do didol ndek biyen. Ini berarti. Ini karet, bikin dia. Iki jek ndek sapi ngono ya tak pakarno sapine makni solone. Area. Sapine Mbah Kempe baru men wareg kok. Mesti tolong. Ki sampean mbok selekno Mbah anune, ngkulane. Mbah, ana selepan ora ana tak. Pipi sak entuke. Iya, Mbah. Bature reneng kok. Ora nek bature selek kok. Nah, kae kok. Tiwas mbok teluk ya. Heeh. Kuwi lak gak batuke. Ora ngendi. Kira bersih ya. Masih kan ora lawan mereka. Ora sampai. Klobotane memes ya. Tah. Pemirsa nggone kono pemirsa nek jagung apa ora oke nek ya pemirsa kono ning kota kok. Iso ya nek iso. Iki nek golek apa ora iso ya. Padha nandur jagung apa ora? Wong perah ki sing duwe ladang ya nandur, sing ora duwe ya gak. Nandur apa? Ki mbok tanduri pari, Mbah. Gak. Khusus mbok ngene iki ya Mbah Palawija ya. Ngomong gak mau. Iya. Ora sing faktor tak ndari jere. Ndang sawah dhewe ngene. Ora mboke pari sing penting nganggo liyane, Mbah. Nek nggo pokoke kena nggo nyambung-nyambung lah. Kayak dijolo beras nek. Iki ora nandur bayi. Wong tani iki pokoke ora ninggal kula pemirsa ngingoni sapi. Engko nek ninggal ngingoni sapi, oh jatuh ki. Sapi iki kerja samping pemirsa. Nek mau tani tok asile sak pira? Sapi iki buat celengan, ya Mbah Kem ya baru ya. Butuh apa iki? Nah, Kalau mari mbok terus jublek anyar dene mari. Oh, wis. Ora ngerti jual lagi nek. Ayo, Gus. iki mani bar mbah, bar mangan, bar adus. Apa ibu ide yene, wong nek bubuk isuk-isuk iki gak baik. Wayahe istirahat koko nek bar lungguh ki buk sak penuhe. Upil-upil nek ladang ngene ya Mbah ya. Nek ndi tanduran ya nandur ambek disambi. Rong ditanam aku tak dhewe lha. Emang mati pemirsa. Sabak. Gak roh ki makne dorasine kok diintap-intip. Ki makne mati gak roh. Wis pekan. Mbah moro-moro mati ki, Mang. Ya anu konone. Pemirsa Mbak Kemi nunggu jagung, guys. Ya. Aku itu urungane rene. Jagunge pantikus. Pantikus guys, luwung. Tak penesak.
Ya alhamdulillah kok patiku aja sakmene kae kok. Wis pokoke bersyukur karo sing Gusti Allah, ije diparingi ndondo, ije diparingi awake sehat lho. Ngono ya pokoke iki bersyukurlah karo sing Maha Kuasa lho ngono menungso iki pokoke iki aja sambat saja. Dikit-dikit sakmene kok Mbah ya kadang ngrowak niku lho pemirsa lho ngene iki pucuk-pucuk ngene iki ya wajar lah tapi kan isih untung lho pokoke sakmene krewek-krewek pucuke bature urung enek unduh-unduh ki sing unduh-unduh dhewe Mbah Kem ya lho kaya alhamdulillah kena nggo tuku apa ya sembung mangan, sembung blonjo. Paling ngene iki jare rada larang ora nek bareng ya. Rada enek regane ora baru ya. Lah ini emang ditanduri apa tipake iki? Tuh iki wong gawe nggon bayem tilake jagung. Lah wong tani kok ora ngono piye? Wong jagung bar panen nyuruh kena didol. Paling enggak kok 2 minggu ya Mbah iki. Lah lagi iso ngedol. Soalnya iki ya musim hujan, dadi panas iki panas ngono kae, panas ora. Piro lah iki mah? Aduh, tak deloke. Panas. Klambine biar garing kabeh. Ini turun. Orang waya turu bisa ya. Turungku. Masalah turu gampang. Mak niki turu, tapi nek kon turu niki gak betah, mak wis turu ya wis tangi. Mak niki nek kon bu limbung sampai suwi gak tang. Wis, Mbah. Ya padha takon rono ben dulure iki mergarep-arep, Mbah, kondang. Padha ngenangen. Yang Pak Raji dolan neh pemirsa neng Kapuan, dulur iki nglumpuk neng Kapuan kabeh. Ben ora arep-arep dulure Kapuan kono lho IP-ne karep wong wedok-wedok, dulure iki kan sing lanang-lanang. Undang lha ya Raji iki kok ora nek inguk-inguk mari porong. Rong kesuk dolan pemirsa iki. Nek roh kadane metu padha rono kira ayem mari nek nyawang IP-ne wis mari kan ya oh Raji mari ngono didolan iki ya ngono pemirsa mengkondo. Abi dikeki makanan sing barang legi-legi wong ya mah kok ngono. Jenenge wong didolane tak ngono kae le. Dek tak godhogno wedang. Wong jenenge wong iki gak usah aku poso jadi. Nek nyawuri ngono kan ora tau dolan iki ra padha anu lah pemirsa. Ngetari.
Genten emang nanggone DC sing kono ning kapan sing jurusan Linggo. Piye Ji tak anu? Tak kei teh. Gak usah, Dik. Aku ki rene rak yo ben padha ayem. Wis aku mari kok ning omah. Lah yo kowe iki kok wong kok mari kok ning omah ae aku ngono. Alhamdulillah Ji ya padha sehat. Kena lara ya lumrah sing ipe kuwi ngono pemirsa. Aku ya angen-angen tenan Ji, kowe kok gandak rezeki piye mari apa urung ya ngono pemirsa. Nang ini mbak anu. DC Pak Igu kabeh, Mbah. Oh, dulure ngumpuk. Terus enak sing aku ndek gethok iki, Ding. Nek sing ewe gethok. Ya nek gethok ya tak pangan, saithik ae. Sampai mereka. Anu koncinan iki omahe? Mbah. Bulan. Enggak ada pasar. Paling ya. Nek glengone kuwi apa? Nek Saryadi. Omonge metu karo metu kene ora, Mbah. Omong metu lapangan. Beke Mbah iki. Kak paling seneng nang ngene. Kok nang ngomong godhem-godhem. Wis kebet. Motor iki pas entuk udan iki. Iya, motor iki. Tak kang sak Mbah Kem pemirsa sak rinjeng mendak kabut. Wegah kok sing. Yes, ayo. Guys. Alalah. Berarti udah. Mantik lah. Kak. Etik kan. Malah ya kamu lah ini. Dewe-dewe bangun dulu. Oke. Kita sih. Loh, malah lagi yo ki gak. Ki ada pun. Oh, mau loro ya. Sekiranya malam sampai nonton sakit apa tuh nih? Iya. Ini angger ya anak mulai dari nek. Terus tak ewangi neh, Mbah. Ya para apa-apa ya, Mbah. Kalau sesek aku ngomong sesek ya ora ngajak. Ini orang Ewangi nek wis apa-apa resik ya pemirsa. pokoke Dadi ora wegah nek komah. Bang Yati yo. Yo. Yati sapa, Mbah? Sesuk anu nanjok, adine Mbah Aslento. Nanjok. Endi omahe? Ada narwan Mbah yo. Nah, iki narwan yo. Nek ditonjok ya buah, Mbah. Nanjok ndi. Nah, Teni orang ngondangi kok ditonjok kabeh. Jadi barang dia ora usah ngondangan, ora usah. Lah, Anu kan. enek enom, Mbah, cek cemetet, Mbah. Pelas sesuk omongan. Itu kendok. Aku nek melas e jarang tak kendok. Kendok. Soale mane gak suka dikendok iki. Aku iku kuwi serai diri ya jeneng ya. Sampai ya. Itu jalan aja Bang ini. Nanya Ini sing sulaman, Mbah. Pasti ora ya bari anu nek. Mbok tare yo jengit anu mare ra asli Jawa anu beda tenan. Campur mare. Mane ana sing dawu ana sing ndok. Ana sing dhuwur. Iki ora genjah, Mbah, jagung, Mbah. Kok campur iki. Heeh. Wong genjah ya ana sing genjah ana sing dhuwur kok. Genjah nyempuk lho. Campur-campur njaluk mbah tiyam iki kok. Aku ki nek melas jagung Jawa niki aku seneng, makne seneng.
Mana kata apa enak ta. Iya ya, Mbak. Aku ora enak. Maksane memes ya, Mbak. Sebenarnya tipis. Mati sih tak benar. Itu bau. Bawang piro. Bawang belas. Bawang sebuah dari papat. Di sini. Berapa? Sebentar lagi. Lagi guys. Semute anu semute lagi kan. Mbak kai. Kata ilang kata yang. Sebenarnya gelap mau apa itu? Tikus itu. Lah ngono sampean mbok caki nang wit apa nang omah, Mbak? Rumah Ya, nek nang omah tak iwangi. kok ana sudul kok. Saya masih lara. Tinggal untuk kok kekat. Aku eling ngene iki yo eling nanti sapi pemirsa. Wong Biasa biasa ingon-ingon. Lu kono-kono engko tak ana. Mbek kono ae. Ya emang ki kok ngene Pak Egu ya. IP-ne dhewe Matri. Terus IP-ku ki duwe dulur wedok pemirsa jenenge apa ki Pak Egu. Ape adol sapi. Anggete ki pengen dituku pemirsa tapi anu sikile ki jenenge molo saiki ngono ki grimang-griming wedine kena ketocok. Sapene apik, Mbah. Wedok. Lanang. Kon piro sih? 13,5. Ada berarti gede wis, setelah setengah. Umur 9 wulan. Oh, gede lah yo, sama. Lah ya wong iki ngono ngene iki sikilku molone semari ngono ya tak tuku mending ngono mengkondo. Berarti orang ini. Auto. Satu ngene kulikin Ini pakai telur 14. bir pai 14. Walah gowora iki lho delok. Kok kayak tutup sanyo iki kene ngene. Kenapa? Anune carane anune gratis protol. Disumpeli banyu. Isi berapa? Ngerti terus. Lek terus tam dia terus tam. Dikei Hati-hati lho, Mbak. Nek kesetrum lho, Mbak. Lah ya pengen demek. Bapak hati-hati tenan, Sing Mbak. ini kita ganti label kok. Iki Itu kayak anu bakal kabel kayak tua iya. tak labelan anu sing setan yo. Yo. Kok itu. Denane nek wong njo kesetrum pemirsa mati. Wis anu kok wis ditentrek. Wis dene. Dene ki wong Jawa ya, Mbak. Setrum ki ya. Udah. Wong Lebok. Anake sapa anake? Yo ketemu saiki urip saiki. Wong Lebok. Denane ndek biyen nanti gosong anake. Apa?
Anake rakyat dulure. Anak laki. Bajayus. Lho iki sak iki lho iki. Masak kate kurang lho. Kuwi. Mulane anggere dicandak maksud ki cara Jawa niki ora iso ngangkat. Minakne. Walah wis lucu Setrume, pemirsa. setrume kurang mbah apane jere terusan. Aku marani masun. Kena ngasam Ape murah. hutan. Bawa kumpulan terus wis nang dhewe tak karo rusam aku. Terus apa itu sanune kem sing sapa? Rusam gak ile moko sanune ndi aku mampu sangit. Wong iki gak mampu sangit kok langsung tek. Mbah nyeluk wong kentong lho, Mbah. Ya wis tak anu kok tak rusam iki. Yo. Lho ganti lho, Pak. Tak kurang anu. Apa iki tak pokoke. Tak ngapain nang rokok. Kayak mami mah. Mbah. Rokok udang kayak jare nang. Kayak kobong. Saiki nah ayo. Normal ngorane normal. Pas aku tok kabel kuwi kok. Kabel iki apik iki. Buya tak tukokno sing apik mesti sana. Ana tak sange. Kayaknya tutupe kenangane lancar sih. Walah. Gerah Dan mendung pemirsa mau hujan. ini ya Contone iki tutup kuwi. Ngene anu ketes lho, tomatik dhewe iki. Kayak anune ora gelem mekan mengke telas. Kuwi lancar lancar. Oh, waringin. Pengen. Enggak sih, kene gak duwe ngene Pak lagi buntu. Oh, Mbah Kem sing duwe jagung. Kosong, Des. Katane du ngantuk, Des. Nek ngantuk turu lah. Warga iki rasa ngoyo kok awake leren. Makmu gak orang. Sambil ora. Orang enggak sambil siji. Orang gua akeh. Oh, karitan Mbah Kem. Orang gua akeh. Gua akeh sambil siji. Ya wis. Pasarnya kelesuknya akeh dagangan. Kulak. Ambek kulak, Mbah. Iya lah, ono pasar. Oh, Mbah Kem ambek nandur sithik, ambek kulak sithik. Tengah nang kampung. Mak nih mari rasa kulakan. Gimana anak wedok nang ngene Mbak Eka? Lah, kuwi ape golek lumbu. Bature iki pengen jangan lumbu. Ya bentuk akeh ngono. Aku kan beli mati, aku ora tau petik-petik kon petik-petik mah. Kowe duwe lumbu ya? Kon nggak ambati ya. Aku duwe rong tak bangir. Aku urung tak bangir. Lagi duwe ya berarti. Kon ngelak njal petik Ya, Neng. Wah, wah. Mbok gatel mbok ora, Bang. Ora tau dikira ora. Urung lah. Mau aku yo wong nggonku kok. Hal iki wong. Api ya. Gua seneng anu ya. Tapi kok ya. Yorong aku ora tau kelan kok Jangan gitu. Wah, mbak nangis. Sik namanya. Begitu. Apa ngirunan lho yo toko lho wae api. Olahane sing godi. Aman sampean tikus, Des. Aman iki. Lho ketok ijo atos sih, Bang. Ngoten-ngoten sotik kok. Atas ae. Lho atos sih, Bang. Jagung putih berapa masak kilo, Mbak? Enggak ora.
kegiatan ya. Durasi berapa sudah panjang. Wis makni saate pamit. Wis ngono ya pemirsa. Makni tak pamit ae. Pokoke manis selalu diikuti ae ya. Wis cuma kegiatan ngewangi Mbah Kem ya. Wis ngono. Pokoke dono sengkalane sedang rezekine. Keri sehat, muga-muga diparingi sehat selalu panjang umur. Pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.